tekek lorek. Nadya. Tekek lorek. Tekek ada sira. Tekek ra mangkat. Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas ku lorek. Oh. Nah, aja nyindir Tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir Tatin? Tatin iki rapet kok ning ngene ngerti. Tatone tekek iki pripun? marep medun ngono. Ono tatone tekek. Ono tatone tekek ono. Tato tekek marep meneh anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Monggo Mbak Elisa, denok tasin. Katuran jumeneng sepote monggo kanca-kanca warga laras nderek. Oh, Mbah Waluya. Bapak iki salaman mubang. Arep tekan ngendi, Pak? Kan-kene kayak nglumbruk iki. Bulane malah linggo langsung linggo. Langsung lenggah. Nggih. Ki mau ki mung keri, rung diucapke ngono e kok nesu-nesu. Nggih. Kene tengah. Wis gek do meneng wae gek tingak-tinguk. Lah to. Sugeng dalu Mbah Waluya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah. Sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok. Ten pesantren pundi, Mbah? Lho kok pesantren. Lah pripun? Mondok neng sal 3 kelas 4 kok tadi. Ora sehat-sehat Mas Nggih, Gading. alhamdulillah, sehat. Mbah Waluya. Sehat, paringin sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mas Sange Sugeng Yulimbo, dalu. Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat niki, nggih? sehat. Ora masuk angin ya, iki Mboten. lagi usum masuk Usum, angin. lagi usume. Ya, ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo, sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih. Jakarta Tiang ki pinten? ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta ye. Ye. Orang berapa? Banyak ye. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Ye. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bes to, Pak? Oh, dadi gede banget. Kayak kowe Tin, kayak ngomong genteng. Sugeng dalu denok tatin. Saiki kok wingi nang kono ya denok, saiki denok kok nek aku ketelah denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu Le Gading. Sugeng dalu, nggih. Kepangge malih nggih. Nggih, kepangge malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngunek-unekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan, Kok gawan piye? wis tumurun. Tumurun kok pancen. Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya, matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Lah nggih. Apa? Lah nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilangrejo nggih Mas nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen ki penontonnya jan kebak tumplek blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki ke zaman kapan le wayangan ning kene? Ket jaman Tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah ya rong weruh kowe kae.
sayonane zaman biyen yo oke sakmene Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kuwi iki penontonnya iki luar biasa ngono lho. Ora sadho engkel-engkelan. Ngapa? Takon wae Pak Lurah nek pancen Pak Lurah ki pirsa iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket riyen tekan saiki ana. Ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping pira? Ping pinten Pak Lurah? 113. Berarti Wah, pas hari jadi bilang rejo iki 113. 113 sih jan wis. Sing jelas iki sabare merdika, soalnya nek urung merdika rasul dibom londo. Niki sing delok ta mriki lah sing delok sing nang YouTube ya Wah, tenan lho, oke Mbak. banget sing nang YouTube. Nggih, niki mau terakhir saya melihat 4.000. 4.500 berapa luar Nggih. biasa. Oh, Jan. Luar biasa. Saya berkembang ya Mas Gading. Nggih. Nggih, jenengan nggih saya kuncoro-kuncoro. Amin, Luwi amin. bapake almarhum nggih. Ya pokoke apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak, oh, Jadi- lah wingi nak nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin, Nggih. niki sik teng streaming meh 5.000 malahan bisa malah niki. 5.000. Nggih, ngaus 5.000. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah. Niki jan Saya luar rame, biasa. saya rame. Miye wi mau oh ya Ampuh. apa Mbah Wali ae lho. Ngapa? Ora wi mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagung aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe mengdrok ya tak longi 50. Ana wong nyumbang kok dijupuki, didiskon. Lah nek maune iki daging kok ayam ngono 100 mlebu lembar lah mengdrok tak longi 50 aku. Mbah, Aku ki nyenggaki. saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jenggleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tung delep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Hmm? Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrosmu gede, Mbah. Mbak ora ndek kentros. Eh. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah sare nek tuwa kentrose gede. Ngawer, anu Delok. ngawur. Delok kentrosmu. Walah, Titin. Sembrono. Lah salah marahi meni kentas. Lah marah kentrose kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek ora ndelok nang kene iki ya kentros apa. Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentros? Ya nyono arep delok ngawur. Sik ayo. Nyawa. Kok nyawa kentros? Kona. Mumbul. Piye, Pak? Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbak? Kok ora pas? Wah, lek arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng soalnya. Oh, padahal kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram iki dasare do meterman. Kok meter Meterman. sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoknya. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbak. Oh iya iya. abang karo janor Kasih ta. Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing Ora usah kedua. kesusu, Mbak. Terus, Arep ngapa? Arep ngapa? ora ngapa-ngapa ya. Tekne gegerku ki gatel gek kukur-kukur.
Mbak Elisa. Ayo El. Kembang Apa, Mbak? Kenapa? Kok diwong Kok jadi kok muni matuk ki apa? jeblok ning jero. Apa jeblok, Mbah? Aku ki wis tau kewirangan lho Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning ngene wong ewu aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gendingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrum ki tanganku tak leh niku kleru. Lah sing dijak salaman. Kok ya dadak isasane. Pacitan Sarwi Jana. Penak lho, Pak. Gene Rajogeti malah apike pal. Yo. Kayak bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsul iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waloyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Mbak? Duduh ki ngudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh iki. anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Kok ngeyop-ngeyop? Ajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nggih. Lah jalange udu aku kok. Pak Jalange Jalan. lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Nah. Satu sing Alhamdulillah. gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya, wis ora apa-apa, Mbak. Nggih, matur sembah nuwun Bu Nggih, Newu. kebunewu. Jan, cantik sekali kok beneran. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane Oh, warna-warna iki iki Pak iso diucapke Lurah. kabeh kok. Heeh, jane dienggo parikan iki lumayan lho. Lah iya, Pak Iki Ridwan Pak- Zamroni, Heeh. Pak Isu Pawarto, Pak Heeh. Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Wah, Iki Mas Zaki. bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon mutuk kopi gek dindumke wae. Oh, kowe banget. Maksudnya mbak menawa arep parian yuk. Oh. Kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan udan panas lengaling capek gunung. Tekek lho. Nadya. Tekek lorek. Tekek lho. Tekek lorek dasi ireng. Tekeke ra mangkat. Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas golorek. Oh. ora. Aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir tatin? Tatin iki rapet kok ning kowe ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun ngono.
Ono tatone tekek. Ono tatone tekek ono. Tato tekek marep meneh anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang, mlumpat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayatja saka Wanasari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sareng ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu rak bapak lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah Pilangrejo desane Gemah-Ripat. Nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu. Semua program itu agar maju supaya kapanewon sansaya rahayu. Nuwun sewu Bapak anggota dewan letangi esuk ora kena tangi awan. Gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher. Nadyan sugih ning ora kena pamer karo dulur digedhekke le solider. Nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur jemper lambang suci. Nek ahorot yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam. Nek saiki dulur pancen jaman hebat nika isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramakan. Mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir. Semene wae anggonku parian nek okeh-okeh mengko mundhak kentekan. Saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan. Pinter ya kok ngene. Pinter tenan ya. Iso ketemu solider barang ya. Wis agene dalam pinter kita delik kene aku. Lah pripun? Oh, delik. Nadyan. Nadyan wedok
Pur. Komplit sama Berkaipun nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Ya wonten saweran saking Pak Sinten ya. Oh, Pak Agung Agung nggih. nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor iki iki? turu anggere mlebu kek turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana lintang Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih enten melih niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu sih. Monggo dibot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, Pak Bawa Sri Uneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah, niku. Ora iso maca dene ngaku nom. Kena Iya, Jaja. buat ngene kok. Dani kok. Nyah, iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. Yuk. Sukarman? Nggih. Oh. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Kita, Pak. Suralaya. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, no, bener. Iki nek bener berarti nggo aku iki. Ya. Spesial dulu yang paling Iya, bisa ini dewe buat- lali janjine. Yang kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya, sing mau. disayang masyarakat Mau oleh piala. piala Karo Oleh amplop ya. piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak, nggih mboten jero kok Pak. Nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. pangandikan rumiyin Pak Sunaryo Kula wae pun pangandikan kathah. wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak Oh nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Pak Danamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Kula wau Mas Gading saking Bungkalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten Pripun? Saking Bungkalma. Bung Kalma Niki, nah niki tesih Wah, niki.
Niki kula baca riyen, Pak. Nggih, dipun niki. waos, Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewon Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen Ngawen. Wis atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh, iya. Ya, niki. iki mau sing diceritake karo Pak Oke. Lurah luar biasa. Asetnya udah berapa, Pak? 15 miliar. 15 miliar. 15 Luar miliar. biasa. Ya, iki luar biasa. Ini kesehatan Koperasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ora apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Nyaru. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten War nggih. Grosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Ngawene pundi wau, Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu Kulaan. Nek tinggo kulaan kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun Dan mandap lho, kok Pak. mundur terus lho, Pak. Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Lo mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Balan. Lo mundur meneh. Sidene tambahin mboten Arek niki. nyelehke Oh, arep- nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Nah, joget Ah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku arep endo wae lho. Weh lha Pak Lurah ki meng arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten apa-apa ki. Nek lurah iki perintah lho malah Wah. nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nek kula perintah, jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Nah, Kowe ki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kayak Ayo Oh, kesusu. rada awel iki rada awel. iki kan Iya, toh, Mbak? iki Pak Lurah, kayak iki Pak Dukuh, iki budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem nggih, kudu ngono lho. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Lah iya. Saiki iki RT udah dipanggil RT. Lah, apa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saiki ana tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, toh? Iya. Terus dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggere sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu ini Pak RT sing maju kok nek. Ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki mlebu ngendi Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki oleh cah cilik ora butuh duit lah es ki ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun pepare. Pokoke tembok KPR tembok rasa juga. kapok terus engko meneh rapo. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Nanti kene ya kene ya. Iki wis doleh toh. Kon Doleh. dibagi-bagi meneh ya. Nah, Lagi di daerah kono meneh. nggo tuku wedhus ya sesuk gadruke mubeng. Kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Beres. Kok sing ngene Mas Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya, heeh Mas. Beres. Yo siap. Ya, Sinden-sindene dulu ya Mbak, Iya. ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari, Iya. Baladewa. Oh. Ya, Wonten tak enteni. Nggih. Nah, menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mengke ninggal katresnan. Ngoten. Jadine sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin barang lah, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi kita collaboration. kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho, Sa. Kowe engko bar iki nganggo aku lho sapa? Aku sih sewengi lho. Awakmu bar iki wis ta? Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono.
Oh. Ya ora apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Bertiga no. Kiraku kewetan citra Kok nyet. kok sek lali. Oh Dari lali. karo Sira Mbak metu. Agnes kok ya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes, ayo kon nyanyi ping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye ya aku Tak ya kayak wegah iki lho, kene kayak lah. Aku nang kene bae. Tenan aku ya wis berarti Mbak Agnes Situ karo sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu koyo nek kon Jan, nyambut kono gawe kuwi. kok memeng banget to kowe. Jan. Bar itu saweran oke terus lerene. Oh lho. Heeh. Marga Sewetaan Tani layang Wasuwe tak enteni rasaku Pijer krungu semaya elingayen taan teni Kledang
sampun matur ya, untuk Pak sembahun. Putra Dikari Gino Baladewa sampun Sampun. katuraken. Loh, Mbah Walu yo? Hah? Mbah Walu yo? Mbah Walu Mula. yo boh lho. Bawa Pak lu kok ilang. Aku iki men aja ganggu aku kan semingkir. Engko nek diperlokke metu meneh. Nek ora lah ngopo ta medugur kan ngene. Nggih, matur nuwun sampun pun sendikani sedaya pamundutan mungkin Setunggal tapi bokos tunggal dipun pinangkani gitu. isih kurang Sing papat. kirang napa meleh Mas Niki terus Gade? enten langgam ngimpi, Nggih. enten gubuk asmara, Nggih. terus enten fragmen ketoprak suminten edan niki. Waduh, Enten gugur gunung, waduh, enten kembang rawe, waduh, ninggal katresnan, waduh. waduh. Nggih niki mau. Niki terus enten Pelok kathah. bareng nggih Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh nggih. nggih Gugur sekalian. gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal, pokoke kabeh ngayahi karyaning praja. Nggih. Satemah Pilangrejo sansaya ngrembaka kancar-kancar maju. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Kanca. Gugur gunung. Ayo yo gugur gunung aja meneng omah wae. Ayo Kang, Arep wedoke yo makan. siap Kang. Bisa wae to. Yo. Ayo. Kanca. Nggih, sampun menika sampun. gugur gunung Mas Gade. Gugur kuno namun dipinangkani. Nggih. Mbah Walu yo. Selanjutnya Dalam Niki wau enten sing ajeng bawa ngoten. Oh. Napa sriuning napa-napa Nggih. saking Jakarta nek sapa mboten sing pintu. rumangsa arep bawa Nggih sriuning. wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya meng Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa sriuning maju. Oh, Pak Belas, Pak Marlan ya monggo. Maju Pak Marlan maju. Yo, selak esuk. Kes kok kono le bawa men cepet. Ayo. kok sia-sia. Ora. Nggih, monggo Pak Marlan. Nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, derek sugeng dalu, tepang Mas. kalau Pak Marlan mboten angsing lagi. Mbak Tatin, Mbak Elisa wingi ketemu ning gene Pak Eko Bekasi. Nggih.
Saniki ketemu neng kene meneh. Berarti kula balik ke penuh anu kepetruk. Nggih. Petruk, gur kepethak-kepethuk terus. Iya. Nggih. Nderek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil Babinsa. Nggih, Babin Kamtipmas juga. Iya, heeh. Nggih sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Enten Mas Ketua, Mas Moryono dan Pak Agung Setianegara, Mas Karman, Sekretariat Laya tadi, dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten. Ini kau sesepuh IKPR juga. Pak Marlan ngersake bawa menapa? Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Monggo konten. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wis Wuning. mboten sangungkit niku. Monggo. Dicepetke. Mangke ngapone Sri Mbak Sri? Wuning. Monggo Pak. Sinebut lawan putri. Suarane Sae santenipun, Pak. empuk Pak iku lengekom 3 tahun. Monggo. Srioning mustika tuban. Pak Agung ini watak. Luar biasa Pak Agung. Niku meng marai ngono ki carane ngulungke. Nggih. Ora kok dineke sampean. Niku marai ngene iki lho nek ngulungke ngene waluya apa tatin carane ngene iki. Putra Kanjeng Suralawe dobrang pacana tega aku. Loh, kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok niku. Mboten niku meng marai jenengan lebokke niku gek sing jero katut. Dadi aja meng kowe tok ngoten Pak. Iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Nggih. Dulur mriki. Tan wurung Sri Wuning gugur dadi kusumaning Matur sembah bangsa Lah kok mentah kok loro. Meng jawil wae entuk e. Jawil lah aku ki turunan kondektor kok. Aku arep jawil ora gaduk. Kondektor ki agar nyawil penumpang nu dulungi dhuwit. Ya bayar kok ya. Sri Wuning mustika tuban labuh tresna san Boyopati. Ayo joget Pak Marlan. Marang Raden Wiratmoyo kampus prasetya nang berhenti. Asik loh. Sering datang kaito kangen sineta kandangi pribadi.
Matur sembah nuwun. Mantenan wiyogane warga Laras. Warga Laras. Mantep, heeh. Nggih, monggo. Matur Matur nuwun. matur nuwun nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Tati. Sami-sami Bapak. Nggih, Mbak Elisa matur nuwun. Mike balekke. Nggih. Iki balik. Nggih. Matur nuwun Pak Marlan nggih, Pak Biyayune suarane ya landrung, napase landrung. Apa nek sing landung? Suarane landrung nggih. Menika minangkane pamdutan sampun mapinten-pinten Nggih. lalagon bacange. Lajeng menapa dos pundi pripun? Niki Kembang Rawe mawon riyen. Oh, kembang rawe sinten Mas Sinten? Gading? Niki Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki Oh, nggih. saking Mbak Pak Elisa. Ngatijo. Nggih, monggo Mbak Elisa klaturi jemeneng. Kembang Rawe. Nggih dikancani Kancane Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo teh. Yo thank you. Ana Mbak Riza, ana Mbak Ika, ana Mbak Ayo. Leti, ana Mbak Ayo, Mbak. Wahyu juga. Wah ayo to, Mbak. Weh, Iki Ayo Mbak Anting. Nggih. dalange ra dipercaya. ngene. Karo Mbak Anting iki wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngejar kanca. Oh, Nggih, sudah berdiri di sini. iya, Ya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini Gitu, bersama Nek. siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo? Kemeruh. Ketok nek pakanane roti lah bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, Kembang Rawe. Kembang rawe. Ayo. Digetruk kiri. Tak naik sing ora ana oyote. Ayo. Yuk, monggo. Ayo. Kau
Mbah nuwun. Nggih, sampun pun sendikane. Nggih, nggih. Kembang rawe. Terus beti? Nggih, waktune wis ngoyak iki. Lah nggih. Sak lagu Mulane rada banter, cekat-ceket. Nggih. Nggih niki Mbak Agnes kali Mbak Orisa ninggal katresnan. Katresnan. Ngaten. Nggih, ninggal Mbak katresnan. Aluyo tadi ada Odo. Ada. Kanu lho mau sing lintang asmara mau aku nggih sampun maringi to. ya. Oh nggih. Lho wau nggih. Ya apa lintang asmara sik wae Oh kek. nggih, mboten napa-napa. Kuwi kok nek goro-goro. Mbak Agnes yo urung Wah, tampil. Mbak Nes terus tampil. Maksudnya bariki apa mengko apa Bariki, saiki? bariki mawon Iya, mboten iya. napa-napa. Lintang asmara kali sinten? Karo Mbak Elisa mau ya. Mbak Elisa? Maksudnya wong telu ya, Mbah Waluyo di. Beres. Oh, beres. Gur lintang asmara, lha mbakku ki lintang gubuk panceng nek ra iso. Beres. Saking Pak Somet kelingan Pak Catur. Nggih. Iya Pak Catur. Pak Catur Pak Lurah Patruk anu Patruk. Patok. Waduh. Patruk iki wong papat padha le kepetruk, dadine Patruk.